Halo bos, tak kandani tak info. Panggon sing viral ki biyen zaman nom-nomanku ini kene iki. Kanggo wong pacaran kanggo seneng-eneng ini kan. Wong singgahan, wong bangilan, wong ndi yo? Wong nori mesti roh panggon iki to. Panggone sing tengah-tengah alas. Kerawak, bos. Tak nom-noman. Biyen tapi saiki wis ora usumnya. Oh, saiki wis rada wis ora usum terbengkalai. Nom-noman Kibian paling ngimpi Rawak pol sowan ini pantai sowan paling pol iki. Saiki wis ra usum, sobone hotel podonan. Tengah alas tapi rame ora pernah. Oh, ready pokoknya. Tutup pet terus ra tau rame blas saiki. Ora ono pengunjunge. Paling mau ngapain persen arit. Wis ngono tok ae, lanjut.